Tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun ki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa ya? Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang